شريك له المعاد بين وأمهات لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa madana bi asrari wa adwani wa barakatihi ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in syakka mongko lamun mamang sapa mutawali mamang fituh lima ing dalam sucine kafaini kuriha mongko den makruhake apa wong suhuma nyelemake kondelepake kafaini fimain ing dalam banyu kolilen kang gedhe la kasirin ora makruh ing dalam banyu kang akeh qabla ghuslihima ing dalam sadurunge masui kafaini salasan kelam tanggal kabeh Ikhobari idastai kodo ahadukum krono hadis idastai kodo ahadukum minawmi idastai kodo nalikane tangi sopo ahadukum salah suci rokabe minawmi saking turun ahad falayu gomis mongko ojo nyilumake sopo ahad ya dawu ing tangan ahad fil inahi ing dalam wadah hatta yasilaha sehingga basuh sopo ahad ijab salasan kelawan ambal kabeh fahinahu krono setune ahad iku layadri ora weruh sopo ahad ora weruh aina ana endi batas sewengi-wengi apa yatuhu tangane ahad Rabbah menceritakan sebuah syekhoni syekhul Bukhari Muslim illa qawlahu angin dawi kami nabi salasan fa muslimun mongko riwayatake ing qaul salasan sapa Imam Muslim asyara isyara sapa kanjeng Nabi bima lawan barang allala kang gawe alasan sapa kanjeng Nabi lan mahlak timali najasatil yati maring mempere najise tangan finaumi ing dalem tingkah tubuh wa ulhi kolan depadahake binaumi kelawan turu apa wairu liyane naum dibadake tidak dikain dalam mengkono-mengkono karohatil khomsi ama idha tayakkona anapun nalikane yakinake sapa mutawadid yakinake turohu makin sucine kafaini ya falayu krohu mongko raden makrohake apa bongsuhuma dan lepake yadaini kafaini walayu sanu lan raden sunatake apa bongsuhuma baso kafaini qoblahu ing dalam sadurunge bongsuh wa taqiyitu utawi gawe koyet bil qalili kelawan mahul qalil wa bisalah silan kelawan
ambal kaping 3 iku min ziyadati sae tambahan ingsun. Fala tazulu mongko ora ilang apa al-karahatu kemakruhan illa bi ghusli ima angin melawan basuh kafaini salasan melawan ambal kaping 3. Wa in tayaqqanatu rawma bil ula di anasyari bidawaya hukman bigoya wa inna ma yakhruju min udatihi wa in tayaqqana lan lamun yakinake sapa mutawatir tuhrawma ing sucine kafaini bil ula kelawan basuhan kang awal li ana syariah krono sedune Kanjeng Nabi kang gawa syariat iku ida goya nalika ngatokake sapa Kanjeng Nabi hukman ing hukum bi goyatin kelawan goyah kelawan katok bahkan batas akhir wa inna ma yakhruju mongko mesti metu sapa mukallaf min uhdatihi saking pawongkone hukum bistifaiha kelawan amrin luhoni goyah wakal mangil kolil lan iku kaya banyu kang sethithik kowe ruhu utawi liyane mak minal ma yu'ati saking pira-pira perkara kang cowel minal ma yu'ati saking pira-pira perkara kang cowel wa ing kasura senajan akeh apa kowe wa qauli utawi dawuh ingsun fa in syakka fi tuhrima iku aula wa utama min qauli katiban saking dawuh kitab asal fa illam yatayaqqan tuhruma as-sadiq fa illam yatayaqqan mongko lamun orang yakinake sapa mutawatir tuhrawma ing sucine kafaini iki sifat qauli ing qauli asrafiki kang beneri apa qauli beneri bidaya puni najasatiha kelawan yakine najasati iman kelawan yakin najise kafaini ma'anahu sartani stune tayakun iku ghairu muratin ora kang den karepake wa madmatun mongkon sunat kekemu wasin syakun mongkon lini sebanyu maring irung lil itibai krono derek sunnah rasul rawahu riwayatake ing itiba sapa syaikhan sahih Bukhari Muslim wa amma khabaru tamat madu wastanshiku anapun utai hadis tamat madu wastanshiku iku fadhaifun monggo hadis dhaif wa jam'uhuma utawi ngumpulake madmadah lan istinsyak iku afdhalu luwih utama minal fasli katimbang saking misah bainahuma ing dalem antarane madmadah lan istinsyak. Jadi sekali nyawu tiga kemu sekaligus ngisep banyu nggone irung iku luwih bagus
utama daripada kamu ngawur makna kangge bisa kangge bisiti hurufatin lawan 6 pira-pira cawang wajah mau taing ngumpulake mat-matolan istinsak iku abdul utama minal fasli katimbang saking misah baina huma ing antarane mat-matolan istinsak bisiti hurufatin lawan 6 pira-pira cawang dikulin iku tetep kati saben-saben suci min huma sing karo nikmat matolan istinsak salah sun utawi 3 cawang aw bihur fataini utawa kelawan 2 cawang ya tamat madu kali kekemu sapa mutawadid min wahidatin saking suci min huma sangi karo hurfaten salasan lawan amal kaping 3 thumma yastansiku nuli miseban maring irung sapa mutawadid minal ukhra sangi cawan kang weneh salasan amal kaping 3 wa jam'uhuma utai ngumpulake mat-matolan istinsak Isalasi hurufin kelawan 3 pira-pira cawukan ya tamat mantu kali kekemu sapa mutawadid sumayas tamsiku nulingi sebani maring irung sapa mutawadid mingkuli wahidatin sang saben-saben cawukan suci minha sang salasi huruf iku afdhalul wa utama minal jam'i katimbang saking ngumpulake bainahu ma'idul antarane mat-matolan istinsak bi hurfatin lawan sak cawukan ya tamat matu kali kekemu sapa mutawadid min ya saing hurfa salah samplan ambal kaping 3 disak cawuk tinggi kemu ambal kaping 3 sumayastan siku nulingi sebani maring irung sapa mutawadid min ya saing hurfa salah samplan ambal kaping 3 au ya tamat matu utawa ketemu sapa mutawadid min hasai hurfa sumayastansiku nulingi sebani maring irung sapa mutawadid marotan kelawan saambalan summa kadzali kanuli kaya mangkono mulya tamat madu sumayastansiku saniyatan ing dalem ambalan kang kaping 7 wasal satan lan kang kaping 3 Nah, wadali kau temang kono jam. Iku yodil itiba karena derek tindak lampai kanjeng Rasul. Rawahu nyritake itiba sapa saya khali saya loro. Wa uli malat tembulu yuna takbir. Saking nembung bil afdal lawan lawan al afdal. Apa sing dadi walu anna sunata sunah iku tata ada dari katekanan atau dari hasil apa sunah bil jami'i kelawan sekabehane bahwa utawi perkara kang hak iku kandhane kaya mengkono ta'adda bil jami' wa qauli utai dawuh ingsun wa bisalasin dawu wa bisalasin iku kaulan wa utama mingkoli katiban syami dan kita pasal bisalasin wa taqtimul matmadati utawi disekake kekemu kal istinsyaki ngerekake nisebani maring irung iku mustahabun kang den hakake lan mustahabun ora kang den sunahake
kama kaya barang afadat kang awe faedah ima apa alfa faedah tartib takkib ikhtilaf fil udwaini krana bedane gawata loro kalwasi kaya rai wayadeni lan tangan loro wa kadalan iku kaya iki taqdimul madmadah taqdimu ghusl kafaini utawi dingenake baso epek-epek loro ngalehi mak ngerekake ing atase madmadah lan istinsyaq batak tibuhu utai dingenaki ghusl kafaini ngalehi mak ngerekake ing atase madmadah lan istinsyaq iku min ziyadati saking tambahan ingsun wa sunnalan dan sunatake apa mubalaghatun banget-bangetake fihi ma ing karone masmadah lan istinsyaq limuftirin kaduwe wong kang ora poso karena tujuane kemu lan istinsyaq kanggo bersih cangkem bersih irung nek oleh kemu oleh sepiku teman iku luwih bersih dasare lil amri bidzalika lil amri banyak krana perintah bidzalika dalam nomor mubalaghah bi khabari tawlabi dalam hadis Imam Tawlabi wal mubalaghatu ta banget-bangetake fil madmadati ing dalem kekemu iku ayu baligha yang nekake sapa mutawati bil ma'i kelawan banyu ditekake al sholhanabi ing kathok cetak wa wajhil asnani lan ngarepe ngarepne pira-pira itu walasa silan gusi wafil istinsyaki utawi mubalaghah ing dalem ngisep banyu maring irung iku ayusnya daya munggahake sapa mutawati alma'a ing banyu diunggahke binafasi lan nganggo ambekan itu sebuah ilal khaisumi itu maka maring janur irung wa kharajalan coba muftir kelawan dawuh limuftirin sapa asahimu wong kang poso wong poso kalau satu mongko ora den sunatake lahu maring sohib apa anu balaghatu banget-bangetake fihi ma ing dalem karone madmadolan istinsyaq bal tukrahu bali den makruhake apa mubalaghah kama kaya katerangan karo kang nutur sapa Imam Nawawi ing Mafil Majmu' ing dalam kitab Majmu' Bismillahirrahmanirrahim wa sunat dan sunatake apa taslisun ngaping teloni li ghuslin maring basuh wa maslin lan musab wa tahlilin lan nyela-nyelani wa talqin lan ngosoki wa dzikrin lan dzikir katasmiatin kaya maca bismillah wa tasyahudin lan maca tasyahud diambali ping 3 ping 3 ping 3
lil itiba krono anu tindak lampah rasul bil jami'i ing sekabehane ghuslin maslin tampil sakusin akhdan krono ngalap min itlaqi khabari muslimin saking oleh mutlakake hadis Imam Muslim yen anau sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tawadhu wudu sapa Kanjeng Nabi wudune Kanjeng Nabi salasan kelawan ambal kaping 3 warawa ulang critakake khabar aidon kalimale bil awali enggal perkara kang awal so muslimun kaum muslim wa bisani lan enggal perkara kang kaping 7 masjid rasul lan musafsira sapa sing ditanya Abu Dawud wa bisani silan enggal kang kaping 3 sapa sing ditanya Al-Baihaqi Imam Baihaqi wa bil khamis lan kaping 5 fitasyahudin rasul sapa Ahmad Imam Ahmad wa Ibnu Majah wa soroha lan bertelake bi kan khamis sapa Royani Imam Royani Kata diri mongko utawi takbir ingsun diman kelawan takbir dukira kamus den tutur apa mak iku aulal luwih utama. Min takbiri katimbang saking takbire kitab asal bitaslisil ghusli wal masli kelawan takbir taslisil ghusli wal masli. Warawalan critakake sapa Bukhari Imam Bukhari An-Nawu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tawadhu wudu sapa Kanjeng Nabi marotan lawan saambalan wa tawadhu ala wudu sapa Kanjeng Nabi marotan lan rong ambalan Kanjeng Nabi sedaya ingkang tindakaken oleh membuka ambar bentelu ana kalane sepisan ana kalane ping pindho iki sedaya merupakan uswah kanggo contoh kangge umat gerakan umat niku rena mungkin umat dalam keadaan longgar sampai perlu kau bagus, tapi kadang-kadang umatnya selak kesusu harap perlu kesuwen ya marotan pisan-pisannya rapopo Kanjeng Nabi yang paling contoh bisa pindu-pindu ya orang apa-apa terus waktu lagi ikhtilaf ulama itu masalah rahmah ini diantara mulanya wong itu bisa yo rasa dilono pindu yo rasa itu ping telu Kanjeng Nabi niku nonton damai nonton rukun nonton Islam dan umat itu api guyub rukun gak usah geger kadang masalah itu gak ada gigi mulai Kanjeng Nabi mari contoh makan itu kan waduh di pegangan diri saya kemudian akhir-akhir wa anaulan sebenarnya Kanjeng Nabi salah masuk sama Kanjeng Nabi wajahnya wajah Kanjeng Nabi salasan kelawan ambal kabeh wa yadai lantangan loro Kanjeng Nabi maroteni latrong ambalan wa masa kalam usap sapa Kanjeng Nabi roksahu ing sirah Kanjeng Nabi Pak Bala mongko musab sapa Kanjeng Nabi Pak Bala mongko musab arah ngarep sapa Kanjeng Nabi arah ngarep sirah turunan biar jaihi kelawan astoloro Kanjeng Nabi
wa adbaro lan musab arah buri sapa kanjeng Nabi marratan wahidatan lawan abal sepisah. Waktu lan terkadang disupre apa tarku tasrisi tinggal ngaping teloni. Contoh kaandaka kaya to wis kaandaka kaya to rupek apa waktu-waktu. Au qala utawa kidi apa alma'u banyak. Yakinan kelawan yakin. Di ayamnya kelan jatuh jenengane sapa mutawati al aqali ing atase wilangan kang luwih gedhe midasaki nalikane mangan. Nek masuk nek musab iki mau ping pindho apa ping telu. Nah, gunakan yang akal memang ping pindho kok ping telu alas ping pindho. Karena ngamalan krono ngamalake bil asli lawan kang asli sing asli kan sing sithik. Sing asli luwih akeh iku sing diwamane. Wa masrukul li roksihi lan sunah usap sekabehe sirahe mutawati. Lil itibah ya krono derek tindak lapai kajian. Rawahu nyritake khabar sapa Syekhoni Sahih Bukhari Muslim. Wa sunatu tai sunai bi kaifiyati masih roksihin lan carane musab sirah. Iku ayat nyelehake sapa mutawatir yadai ing tangan lorone mutawatir. Tangane loro diseleh ngalamat damai ing atase arah ngarep lorone roksi. Tangane loro diplekne kok sirah bagian ngarep terus wayul siko lan nemokake sapa mutawati masbihatahu ing driji penudinge mutawatir ditemokne bil ukhra kelawan driji penuding kang weneh. Dawa ibhamai lan jempolan lorone mutawatir ditemokno ditemplekno ngalam sidhoyi ing atase pilingan lorone mutawatir. Jempolane ditemplekne pilingan diwonten driji penudinge ditembone mulai saka ngarep terus sumayuri banuli nglakokake sapa mutawatir bihima ing karone yatehi tangane loro dilakoni sampai mengguni lakofah tumeka maring kithoke mutawatir. Nek wis teko kithok sumayarud dahu manuli balekake sapa mutawatir ing yatehi balik ilal mabda'i maring nggon kawitane. Ngono iku mungkin kana lamun ana iku lawetipan apa sakrun rambut yang kalibu kang molak-malik apa sakrun rambut brintik rambut sing dawul-dawul. Wa ilalan lamun ora yang kalik nek rambutnya lurus payak tasiru moko ngringkes sapa mutawatir ala diabi ing atase budalan. Dadi kok ngarep mengguri wis gak sati balik memang. Au yutammimu utawa nyampurnakake sapa mutawatir
bil masyi kelawan oleh musab disempurnakake musab kala nahwi imamatihi ing atase sepadane serbane mutawatir. Wa ilam yaksur senajan ora angel kaliyan tasih mutawatir apa nasu nyopot nahwi imamatihi. Di khabari muslimin kalau hadis Imam Muslim asabihi kanjini birabi'il furudi ing dalem kaping papating pira-pira perdune wudu. Wal afdal utai kang luwih utama iku layak tasira yen to ora ringkes sapa mutawatir ala aqalla ing atase kang luwih ijik minas nasyati katimbang saking bon-bonan. Kurujan krono metu minal khilafi saking pasulayan. Wa takbiri utai takbir ingsun bidarika kelawan mangkono-mangkono ngalah nahwi imamatihi iku aula luwih utama mingkoli katimbang saking dawuh kitab asal fa'in asura raful imamah. Fa'in asura moko lamun angel apa raful imamati ngilangi serban utawa nyopot serban kamala mongko nyampurnakake sapa mutawatir bil masri lan musab kalayan atase imamah. Famasku kulli udunaini mongko nuliten sunatake musab sekabe kuping lorone mutawatir. Bimain lawan banyu jadidin kang anyar. La bibalali roksi ora kelawan teles-teles sirah. Dioleh musab iku banyu dhewe kanggo musab kuping loro. Banyu turahane musab sirah. Lil itibak krono derek tindak lapar Kanjeng Rasul. Rawahu ditake khabar sapa Bayhaqi Imam Bayhaqi wal Hakim wa Shahih Haulan. Nokahake sapa karone Bayhaqi lan Hakim ing khabar. Wa sunatu tai sunai. Bi kaifiyati masihima ing dalem carane musab udunai. Carane musab kuping loro kanthi rata iku ayyul khilaf yen to mlebokake sapa mutawatir masbihatai ing driji penuduh lorone mutawatir driji penuduh loro niwana dilebokne bisa makai ing dalem leng-lengan lorone kuping mutawatir. Terus wayudi rohuma lan ngubengake sapa mutawatir ing masbikata ini. Jadi dimulai saka bolongan kuping terus dilakoni ngalamati fi ing atase pira-pira lempit-lempitane kuping. Suwayu mira lan nglakokake sapa mutawatir ibhamai ing jempolan lorone mutawatir
ala dohima ing atase jabane udunai jempolane do gurine kuping kok misal ditarik mendhuwur dilakoni mungkar siji perlu tinggi dilakoni komponen-komponen ditutne legi-legi kuping iki sampai teko pinggir. Nah wis ngono terus tumayul sikok nuli nemokake sapa mutawadid kafaihi ing epek-epek lorone mutawadid wa huwa khalutai kafaihi iku mablulatani ten teles-telesi kalone epek-epek lorone ditelesi terus ditemplekne ditemokake bil udunaini ing kuping loro istidharon krono amri mertelake usapan wal muradu taikam den karepake bismillahirrahmanirrahim wal muradu taikam den karepake min hasaking kaifiyah iku ayam sahaya musab sapa mutawadid bi roksi masbihatahi kelawan pucuke driji penuduh lorone mutawadid musab sama khairi ing leng-lengan lorone kuping mutawadid wabi batini ulmulatai lima lan kelawan batini triji loro ne mutawadid batinal udunani ing jero kuping loro wa ma'ati fi malan lempit-lempitane udunane wa takhlilu sa'rin lan den sunatake nyela-nyelani rambut yakfi kang cukup apa ghuslu dhahirihi baso jabane sa'i kali yati rajulin kaya jenggote wong lanang kasifatin kang ketel lil ittiba karana dereng sunah rasul rawahu nyritake khobar sapa Tirmidzi wa sahawla nyokake sapa Tirmidzi khobar wa takhlilu asabi lan nyela-nyelani lan sunah nyela-nyelani pira-pira trijine mutawadid bi khobar laqit ibni Subrata krana hadis Laqit bin Subro rupane hadis asbihil wudu wa khalil bainal asabi asbih nyampurna sira al wudu'a ing wudu wa khalil lan nyela-nyelana sira bainal asabi ing dalam antarane pira-pira triji rawahu nyritakaken sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa ghairu lan liyane Imam Tirmidzi wa sahahu lan padha nyokake sapa Tirmidzi lan ghair ing khabar wa takhlilu utai nyela-nyelani fi sa'ri rambut iku bi ayyudil khilal lawan yen lebokake sapa mutawadid asabi'ahu ing pira-pira trijine mutawadid dilebokke min asfali lihiyati saking arah ngisor-ngisore jenggot mathalan gawe contoh sapa jenengan gawe contoh temenan ba'da tafriqiha ing dalam sa'usin
begarake asope dirijine dibegarne disalat ngisor iki jenggot terus disuruh munggah yo nyela-nyelani jenggot wa fi asobi ini utawi takhlil ing dalam pira-pira dirijine tangan loro dan oleh nyela-nyelani diriji loro iku bitasbihi kelawan ngapurancangake iku bitasbihi kelawan ngapurancangake ngapurancangake ini tembok ini Bafi asobi rijlaini lan wabi asobi rijlaini utai takhlil ing dalem pira-pira dirijine sikil loro iku min asfaliha saking arah misore asobe bikin siriyatihi kelawan jendikane tangane mutawatir al yusra kang kiwa mubtadi'an kali wong kang ngawiti bikin siri rijlihi kelan jendikane sikile mutawatir al yumna kang tengen dimulai saking jendikane sikil tengen oleh nyela-nyelani nganggo jendikane tangan kang kiwa khotiman kali wong kang mungkasi bikin siril yusra kelawan jendikane sikil kang kiwa wa takbiri utai takbir yusur bisyahrin lawan takbir sahrul ilah iku aula luwih utama min takbiri katimbang sawi takbir kita pasal bilik yatil kasah kelawan takbir liyah al kasar kang katal wa tayamunun lan den sunatake dinginake gawata kang tengen ayat taqdimu yaminin tegese dinginake gawata kang tengen ngalaya sarin ngerekake ing atase kang kiwa linawi amto'an kaduwe sepadane wong kang tugel gawatane kaman kaya wong kulika kang den dadekake salat biatin kelawan tangan wahidatin kang siji mutlakan kali mutlak fi jami' adoni wuduhi tegese ing dalem sekabeh pira-pira kawula wudune mutawati wali ghairi lan kaduwe liyane aqta biyadai ing dalem tangan lorone mutawatir wali jilai lan sampai lorone mutawatir iku sing disunane dhisikake tengen tumrape wong sing gautane jangkep dan sing tangane mung sing torok ya iku kabeh mulai saka rai dhisik tengen sing kiwa kae tapi sing tangane loro rai langsung bareng di anahu kronologi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi yuhibu demen sapa kanjeng Nabi
atayamuna ing dinginake tenan. Sampai Kanjeng Nabi niku nek mulyake wong iku dilunggune nduk temen. Kanjeng Nabi iku nek antuk napa-napa sing dijisike wong sing nduk temen. Saking senenge dhisikake temen. Mas tatoka selagine kuwasa saka Kanjeng Nabi. Fi sya'nihi ing dalam kelakuane ketika Kanjeng Nabi kullihi ya kabeh sak. Bituhuri ing sesucine Kanjeng Nabi wa tarajulilan jungkasane Kanjeng Nabi wa tanahuri lan sandalane Kanjeng Nabi selalu disini tenan. Rawahu cerita hadis sapa saya loro wa tarajul utai tarajul ini ku tasriku syahri jungkasi rambut. Wa ing qaddama mongko lamun dinginake sapa mutawati al yasara ing kiwa kuriha mongko den makruhake apa takdimul yasa. Naso mertelaake sapa Imam Syafi'i alaihi ing atase kuriha bil umi ing dalam kitab amal kafani anapun tawi epek-epek loro wal khaddani lan pipi loro wal udhunani lan kuping loro wajani barosilat arah-arah lorone sirah ligoiri nahwil aktoi kadwe liyane sepadane wong kang tugel gautane iku fayuto haroni mongkoten sujani opo karone kafani khodani saterusé cukup dafatan wahidatan kelawan ambalan kang sebesar bareng kiwata wa tafsiru utai perincian al-madhkuru kang ditutur iku min ziyadati saking tambahan ingsun wa yusanu lan sunatan kama kaya katerangan bil majmu'i kang tetep ing dalam kitab majmu' apa sing disunatake al bid'atu ngawiti bi aqlal wasi kelawan arah dhuwure rai nalika kasurai menurut tarik ansor seret tarik mubeng wa itolatu burrotihi lan den sunahake dawaake wasuhan kang dadi sebabe pencorone wajah wa tahsiluhu lan dawaake wasuhan kang dadi sebab pencorone tangan lan sikil sunah tegese oleh musab oleh masuk wajah melewati batas-batas wajah mengisor mesti batasi jatuh jadi lewatnya sampai saat begini jatuh munggah mesti boleh rambut dilui sampai dhuwure gondo boleh rambut basuh tangan mesti sampai sikut dilebihi sampai tengah bahu basuh sikil dilui mestinya cukup kepala ditempatnya sampai dengkul
Mergo bekas-bekas basuhan niku wijing dina kiamat bakal mencorong. Mulane umat Muhammad niku wijing guril muhajjalin, mencorong wajahe, mencorong tangan dan sikile. Waya utawi itolah iku ma barang fauqal wajib kang tetep ing sak dhuwure kang wajib. Milal wajhi sari wajah fil awali ing dalem kang awal gurah. Wa minal yadaini lan sing tangan loro wa rijlaini lan sikil loro fisani kang kaping pindho taksil. Li khabari sayyidina krono hadise Syekh loro Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi ngendikaaken inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu falyaf'al. Inna ummati sunne umat ingsun iku yud'auna ten undang sapa umati yaumal kiamati ing dalam besok dina kiamat ghurran kale mencorong wajahe muhajjalin tur mencorong tangan lan sikile min asalil wudu saking pira-pira labete wudu. Mulane besok dok dina kiamat kena tinggi tenger kapan wajah mencorong, sikil tangan mencorong, aku belo diri umat Muhammad. Mulane faman mongko te sapane wong iku istato aku wasa sapa man mingkum sange sira kabeh kuwasa ayuti layan dawaake semar guru tau ing mencorong man fal yafal mongko becik agawe sapa man. Wa ghayatul hurrati utawi katoke wasuane rai kang dadekake mencorong. Wa ghayatul hurrati utawi katoke wasuane rai iku ayal silayen to masuk sapa mutawati sofatal munuki ing lempit-lempitane guru. Dadi jambut pengisor sampai teko lempit-lempitan itu. Maha muqaddamati roksi sartane pira-pira arah ngarepe sirah. Dhuwur rai muka sampai teko ngarepe sirah bagian berdua. Wa wayatu tahjil utai katoke wasuane tangan lan sikil iku isti'adul adudaini peratani lengan loro. Oh bahu lengan sing dhuwur-dhuwure sikut. Wa saqaini lan kento loro. Wa wilahapun lan sunah nuli-nuli bainal aqdhi ing dalem antarane pira-pira gauta kita diri ing dalem oleh nucean oleh sesuci nuli-nuli ukurane bikaisu layajiku lan sekirane durung garing apa al awalu gauta kang awal durung garing qabla suruhi ing dalem sadurunge tumandang pisani dalem gauta kang kaping pindho. Iki sing kaya biasa kita tindakake bar baso rai langsung baso tangan terus nusang sirah
usul sikil urung sampai gaya wila sunnah berarti umpama wudu iku gak wila ya kau sing target di basurai terus demok-demok rokokan terus lagi terus nih tangannya leren mana sah sunawila ma'ati dari hawa sartane sedengane udara kesehingga cuacanya tidak terlalu panas tidak terlalu adem wal mizan silan panasnya awak iyo sedengane hanya awak panas kadang-kadang diwaso langsung garing wa yuqadaru lan kira-kira ake apa al-mamsuku gauta kang den usap dikira-kirane marsulan ing gauta kang den waso ya diwaso kan garingnya luwih suwi daripada sing diusap kanggo ukuran wila sing diusap itu dikira-kirane itu diwaso umpama itu diwaso kira-kira wis garing apa wa yusanu lan den sunatake edon kalimale apa adalku ngosoki Bismillahirrahmanirrahim batar kusti'anatin lan sunah tinggal jaluk tulung bisopin ing dalem ngesokake banyu ngalahi ing atase mutawatir li'anaha karusni isti'anah iku tarafun aran enak-enakan lataliku kang ora patut apa isti'anah bil muta'abbidi ing wong kang merti ibadah Baya mongko utawi isti'anah jaluk tulung nalika wudu kon grojokne wong liya. Padahal grojok dhewe iso, kecuali nek grojok dhewe ora iso. Kaya zaman rumiyin nek wudu nganggo tiba langsung ora mesok dhewe ora iso. Jaluk tulung kancane kok iso. Ora tahu alasannya kan tahu. Waya mengkota isti'anah ku khilaful aula nulayani kausaha. Wa qara jalan kejaba biziyadati lan tambahan yang sobi apa al isti'anah tu jaluk tulung fi ghuslil aqdhi ing dalam basuh pira-pira gauta. Wal isti'anah lan jaluk tulung fi ihdharil nya'i ing dalam nekake ibadah. Wal kula utawi masalah kang awal isti'anah fi ghuslil aqdha iku makruhatun makruh illa fi haqqil aqta'i angin ing dalem hake wong kang tugel gautane wa nahwi lan sepadane aqta falakaro atam ora makruh iku maujud bagine aqta wa nahwi wala khilafah fala karo atam ora ana makruh iku maujud
wala khilafatu aulalan orang nulayani kautaman. Bal tajibu malah kadang-kadang wajib isti'anah. Sampai walau biujrotil misli senajan nganggo opah umum. Basaniatu taikang kaping pintu isti'anah biidoril man iku labak sa ora bahaya iku maujud biya lan isti'anah. Buatanku nafdin lan sunat tinggal ngipat-ngipatake lil mahi maring banyu dinebar wudu banyune jadi kipat-kipat sebab polian nafdo krono stune ngipat-ngipatake mah iku kata bari kaya wong kang lebaran minal ibadati saking ibadah bahwa mengkotai nafsu kipat-kipatake banyu itu iku khilaful aula nulayani kautama. Kadang-kadang dosa lainnya komo-komo terus dosa kipat-kipat melayani ini khilaful aula sahabat senapi dosa seret terus nih curah titipannya tapi dites karena tiap-tiap tetesan banyu itu jadi malaikat itu bakal nurke pangapura sampai tekan dina kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Babi lan kelawan khilaful aula jazama mantap sawa Imam Nawawi bitahqiqi ing dalam kitab tahqiq. Wa qala lan dawuh sapa Imam Nawawi fi syarhi Muslimin ing dalam syarah lorone Imam Muslim wal Wasit lan fi syarhi Muslimin ing dalam syarah lorone syarah Muslim wal Wasit lan syarah Wasit. Inna usune khilaful aula malaiku al asyhar kang luweh kuncara. Namun lagi nau tetapi Imam Nawawi iku rojakan unggul lagi sama Imam Nawawi fi Raudhati ing dalam kitab Raudhah wal Majmu' unggul lagi ing anahu sebetulnya nafdu lipat-lipatan banyu iku mubah tarkuhu utai tinggal nafdu wa fi'luhu lan nglakoni nafdu iku sawa'un padha di ora makruh ya ora khilaful aula sak-sak mungkin iku khilaful ulama rahmatun kembali jadi baiklah kabeh umat ini wajib jauh akan dawakan tetesan yang bekas wudhu itu jadi malaikat tiap-tiap saat tetes. Bismillahirrahmanirrahim. Bantar putan sifin lan sunah tinggal nyerbeti bila udrin lawan tanpa udur. Li annahu krana sunah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ghuslihi ing dalem sause sirame Kanjeng Nabi minal jinabati saking jinabah iku atatu nekani ing Kanjeng Nabi sapa Maimunah bimin diiling kelawan gawa kacung aduh para dawu mongko nolak sapa Kanjeng Nabi ing mindil
wa ja'ala lan tumandang sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu baca alam tumandang sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu bil ma'i hakadha yang faduhu yaqulu bil mana yang faduhu iku yaqulu agawe sapa Kanjeng Nabi bil ma'i kelawan banyu bekas sinabat bekas wudu pokoknya bekas ibadah hakada kaya iki nafsu yang fadu tekse ipatake sapa Kanjeng Nabi ing ora disrepeti rawi ditakake sapa saya Bukhari Muslim wa dzikru lan sunat zikir al masyhur kang den ucarake akibahu ing dalem sause wudu kaya wudu iki tekse wudu wa dzikir kama kaya katerang fil asli kang tetep ing dalam kitab asal iku asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Di khobari muslimin kron hadis Imam Muslim man tawaddo'a wa ahsanal wudu thumma qala asyhadu an la ilaha illallah ila qouli wa rasuluh putihan mongkoten bukaan lahu kaduwene man walau krono areman apa sing dibukaake abwaabul jannati pira-pira lawang swarga asaman lan tukang wong ya dikhulu bakal mlebu sapa man min ayya sanendine samania atau sanendine abu-abu saakar sapa man sapa wong wudu banjur bagusi oleh wudu tegese wudune kanthi sempurna kaya apa sing wis didhawuhi Allah. Terus bareng ngono maca asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah satu tuhe bakal dibukake lawan swarga 80 milih sakarepe wa jalan nambahi sapatul mudi mamdur mudi alaihi ing atase asyhadu an la ilaha illallah illallah nambahi ma ing barang ba'dahu kang tetep ing dalem saus asyhadu an la ilaha illallah ilal mutatahhirin tumeka marang mutatahhirin wa jadalan nabai sapa temudi mamdumudi alaihi ing atase qaulihi wa rasuluh tambahi ma ing barang ba'dahu kang tetep ing dalem saus qaulihi wa rasuluh ila mutatahhirin tumeka marang dawuh mutatahhirin wa rawala cerita sapa al-hakim hakim al-bagiyah ing lafat kang kari wa sokha kaulan yokhayake sapa hakim ing al-bagiyah walau tai lafat al-hakim iku mantawan doa summa qala imbadan pasal wudu langsung summa qala manta zaman wa tawan doa wudu semua man summa qala nuli ucapan sapa man subhanakallahumma bihamdik la ilaha illa anta kutiba mungkin tulis apa lafaz
tulis birokin ing dalem duluan Aifi tegese ing dalem rokin kama kaya kataran warota kang tumeka apa fi riwayatin ing dalem suci riwayat sumatu bi anuliten cap apa rokin ditoba ing lawan cap falam yaksir mongko ora pecah apa rokin wilayah kiamat tumeka maring dina kiamat Ailam yata torok tegese ora tumeka ora hanya teko ilahi maring rokin apa ibtalun rusak sampai kiamat gak rusak tulisannya wa toba utawa toba bifat fil gaib wal fatibah wa kasih al kasr ba iku al khatamu stempel tocak stempel zaman Rasulullah itu ali-ali di Kanjeng Nabi itu kagungan stempel ali-ali ini yang tulisannya Muhammadur Rasulullah. Coba nada tangani surat cukup nganggo ali-ali ini ulani stempel dasarnya khotam ali-ali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihamdik utawi wawune lapan wa bihamdik iku zaidatun wa zaidah. Fasubhana moko dalawat subhanaka ma'adhalika sartane mengkono-mengkono wa bihamdik iku jumlatun wahidatun jumlah kang siji. Tapi wakilan jadawa ke apa dawuh atifatun utai wawu iku huruf kang ngatofake wa bihamdika sabbahtuka wa bihamdika lan puji Tuhan sabbahtuka ucapake ingsun ing Tuhan padhalika mongko te mongko subhanaka wa bihamdik ikut jumlah loro wasunalan ten sunatake ayat nekani sapa wong bidzikri lan dzikir al-madhkuri kang tetutur mutawajjihal qiblat kali wong kang madhep kiblat kama kaya tikafi halatil wudu ing dalem tikah wudu kala udah wake ing Wasunna ayat yang bidikril madhkur mutawajjihal qiblah sama rafi'i imam rafi'i. Babu maskhil hufaini utai bab musah loro sepatu zaman biyen zaman Rasulullah ing daerah-daerah ingkang sangat panas atau sangat dingin niku lepas sepatu itu keberatan. Yang pas musim dingin dan asrep sama nah mungkin pas musim panas banyak mulai saya rusak masku kufain tanpa melepas nalikane wudu. Dua utawi maskul kufain iku aula luwih utama mingkolihi katimbang saking dari pasal maskul kufi. Tahu maskul kufi ya juzu warna boleh opo al-masku musam alaihi ma ing atase karone kufaini la ala kufi rijlin
ora wenang ngusap ing atase muzahe sikil siji maha ghuslil ukhra sartane bakso sikil kapane sing sisih muzahe gak dilepas diusap sing sisih dilepas diwaso iku ora mulane takbir ya musane maskul kufai ini iku luwih utama pada kole takbir kita asal maskul kufi oleh musah loro fil wudu'i ing dalam wudu. Lah oleh musah iki mau badalan krono dadi ganti kan ghusli ini saking bakso sikil loro. Bayang bakso sikil loro wis gak usah dibakso sikile tapi diganteni nganggo musab sepatu. Wa takbirihi mutai takbiri ulama dia juzu kelawan lafaz ya juzu fihi ing dalam maskul kufain iku tambihun ngelingake ngala anahu ing atesune maskul kufain iku layajibu ora wajib apa maskul wala yusaku lan yo ora disunahake apa maskul wala yahrumu lan ora haram apa masku wala yukrahu lan ora den makruhake apa masku oleh wenang lagi ini gosu tetapi utai baso berarti nyopot sepatu iku afdhalu luwih utama. Nah, dia benar cari dawa afdhal. In ahdasa lamun hadas. Sapa labisu wong kang nganggo khuf. Wong kang nganggo khuf wa ma'ahulan iku tetep sarta lapis ma'un utai banyak yakfi kang cukup apa almasu musab pakot mau bloko nek diki masuk gak cukup nek musab ora cukup lan nek ono ya wajib monggo wajib apa masuk kama kol kalau kadawate masuk awayana awtaroka utawa tinggal sapa lapis luhuf tinggal almasna imusab perobatan krono sengit anis sunnati saking sunnah perubah niku saking fi'il roghibah min af'alil abidah bingil sing gadah makna berlawanan roghibah gadah makna sengit gadah makna demen. Nah kita nali tenggene huruf sir sing sause roghibah an roghibah makna sengit fi lan wangi makna demen. Robatan krono sengit ani sunati saking sunah ausakan utawa mamang fi jawazi ing dalem wenane masku au khaufa utawa wedi sapa lapis pautal jamaati ing kepotan jamaah au arafata utawa pote wukuf ana ngarafah au ingkodan utawa nyelametake
au ing kaya asirin utawa krana nyelametake wong kang den boyo au nawaha tos padane mengkono kabeh fal masku mongko ta Musa iku afdhalul ya utama bal yukro balitan makrohake apa tarku tinggal malsu bisalasi ing dalam perkara telu al-uwah likang awal-awal Ibnu Batan Sunnah usahakan fi jawasi al-khokhokhokhol sama wakadalan kaya mengkono kaya iki salas wakadalan kaya iki salas uwal bimain dalam barang putih pakaten atau pakapoma alaya yang atase salah sebuah kama kaya barang apa mau kang awet paham yang mau kalam budaya ulama lagi yang bagi tapi sayujo kama kala kaya ledawu sapa Asnawi Imam Asnawi ardan krono ngalah mimma sing barang marro kaos liwat rumangani royani sing royani apa sing sayujo ana ustune kelakuan iku wajib di dalam apa masuk Musa payahum mau karo mempertarko tinggal masuk dihukum asline wenang tapi iso dadi wajib iso dadi haram ya tergantung keadaan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal karohatu utawi makruh makruh masuk iku fitarki tetep ing dalam tinggal masuk robatan krono sengit sunah awasakan utawa mamang wal karohatu ta kemekruan fitarki ing dalam tinggal robatan krono sengit awasakan mamang iku takti teko apa karohah bisa ilokasi dalam sekalian piro-piro kemurahan wa kharajal kejaba bil wudu'i kelawan dawu wudu apa izalatun najasah ngilangi najis mengilangi najis ya kudu dilepas wal ghuslu lan atus wal ghuslu lan atus walau makuban senajan kanane atus iku atus sunah. Jadi fala masna mongko ora musah iku maujud fihi ma ing dalem karone izalatun najasah lan ghusli li annahu ma kronos mekarone izalatun najasah lan ghusli iku layak takarroroni ora bola bali apa izalatun najasah lan ghusli takarrur wudu'i kaya bola baline wudu wenang musah bil wudu li musafirin kadwe wong kang lelungan bikoyin kelawan koyin zituhu kang nambahi sapa ingsun bikoyin bikoli lan ingsun safaro kosrin oleh lunga safaro kosrin kelawan lunga kang kena ngosor sholat sehubungannya atur
kena musab wenang musab muzah ateges ora disebut salah satu ayamin ing dalam 3 dina bilayali hina sartane pira-pira wengine salah satu ayam 3 dina 3 bengi sepatune tinggu terus wali ghairi lan kadue liyane musafir mimukimin saking wong kang ana omah wong kang mukim wa alaihi lan ing atase mukim iktasara nyeken sapa apa alasu kita kasar wa musafirin lan wong kang lelungan safaron kelawan lelungan kowe qasrin kang ora wenang kosor kang asin kaya wong kang maksiat bisa mari ini kelawan lumane asin wa musafirin lan wong kang lelungan safaron kelawan lunga qasiron kang cedhek bangine mukim lan musafir safaron wa qasrin wenang musab muzah yauman ing dalam sedina walailatan kesono di khabari Ibnu Hibban krono hadis Ibnu Hibban an-naus mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam iku arhoso murahake sapa kanjeng Nabi lil musafiri maring wong kang lelungan salah satu ayamin ing dalem 3 pira-pira dina walayali lan pira-pira wengine salah satu ayam walil mukimi lan murahake maring wong kang ana omah yauman ing dalem sedina walailatan pasal Ida tato harona kane sesuci sapa kulun minal musafir wal mukim sakwise sesuci malah bisa mengkoni nganggo sapa kulun di musafir lan mukim nganggo kufairi ing muzah lorone kulun Kanjeng Nabi murahake ayam saha yen to musaf sapa kulun ngalaihi ma ing atase karone kufaini wa ulhi qalanten padahake bil mukimi kelawan wong kang mukim sapa al musafiru wong kang lelungan safar ghairi qasrin kelawan lunga kang ora kena salat qasar wal muradu ta kang den karepake bilayali ina iku salah sulayalin 3 pira-pira wengi mutasilatin kang ketemu bihina kelawan salah satu ayam sawahun iku padha asabako ana tekutai dingini apa al-yaumul awalu dina kang awal lailatahu ing wingine awal bi an ahdasa lan yato hadas sapa kulun waktal huruf ing dalam waktu surupe semene amla utawa ora sabak oleh yaum bi an ahdasa lan yato hadas sapa kulun waktal fajri ing dalam waktu fajar walau ahdasa lan namun hadas sapa kulun min musir musafirin wa mukimin bi asna'i laili ing tengah-tengah wengi awi nahari to tengah rahim utuh biro mawten wilang-wilang apa qadrul mati kira-kirane mangsa kang wis lewat minhu saking lail awi nahar
diwilang-wilang minal lailati saking wengi arabiati kang kaping 4 awil yaumi rabi utawa dina kang kaping 4 wa yuqasulan den padhaake bidalika kan mengko turun mati apa ayamu dina lailatul wengi wa tidamul muddatil masjid utawi kawitane mangsane musaf telung dina bagine musafir sedina sewengi telung dina telung bengi bagine musafir sedina sewengi bagine mungkin kawitane iku diitung min akhir hadasin saking akhir hadas ba'da lusin ing dalem sause nganggo dikobar nganggo hadas sampai sedina lagi hadas terus butuh udah mulai hitungan telung dina telung bengi karena li anna waqtal masri krono sing waktu musaf iku ya dulu manjing apa waktu masri manjing bidalika kan mengkono akhir hadas mulane faktu birot mongko den wilang-wilang apa mudatu mangsane masri minha saking dalil fayam sahu mawul musaf sapa kulun utawa sinten wau lapis wong sing nganggo musaf fayam sahu mawul musaf sapa lapis biadal mudah lima yasa'u fayam sa'u wal musab sa'u labis biha dalam mudah lima krono barang yasa'u kamar pakai sa'u labis lima minas sholawati sayang biro sholat lakin da'imu hadasin tetapi utai wong kang langgeng hadasin kamu stahadatin kaya wadin kang istihadah wa mutayamimun lan wong kang tayamum la fakti mahen ora krana kesepenben kamarotin kaya krana lara wajur lan cabut iku inama yang sahani kami pesri musaf sopo karolin daimul hadas dan mutayamil lima krono barang yakilu kang halal opoma lahu makatui karolin daim dan mutayamil bayani makna sholawati baik pura-pura sholat lau bagi alamun saya tetap apa rumah suci ini da'ilan mutayamim Allah dituhu labisa kang nganggu sopo karuni da'ilan mutayamim alaihi yang atas itu nganggu al-kufain muzah wadhalika utai maya iku fardun sholat fardu wa nawafilu lan biro-biro sholat sunnah au nawafilu atau biro-biro sholat sunnah fakot mahobo lalu falau kana mengkolamun ono apa hadasuhuma hadase daim dan mutayamim
iku ba'da fi'li ma ing dalam sause oleh nglakoni daim lan mutayamim al fardhu ing fardhu lam yamsaka mongko ora kena musak sapa karo daim lan mutayamim ilalina afil ani krono piro-piro ibadah sunat irmaskuhuma krono tai musabe daimul hadas lan mutayamim sing ahli faktiman iku muratabun den urutake ngalatu lima ing atase sucine daimul hadas lan mutayamim wa huwa utawi turu iku layu fitu ora maidai apa turu aksara ingkang luwih akeh min dalika katibang sambil mengkono-mengkono fardhu mulane kok falau awat dan mengkolamun ngarepake sapa kulun saben-saben suci min huma saking karone daim lan mutayamim ayat kala ing yen to nglakoni sapa kulun fardhon akhara ing fardhu kang meneh wajib maka wajib apa nasul khufi nyopot musah wa tuhru lan sesuci al kamil kang sempurna li annahu krana sune kulun daimul hadas lan mutayamim lal fatimah iku mukhtisun wong kang hadas binisbati kelawan dan nisbatake ilama maring barang sada kang nambahi apa mangala fardin ing atas fardhu wa nawafil lan pira-pira sunah tifaka ana moko kaya stune kulun iku bisa nganggo sapa kulun ala hadasin ing atase hadas hakikatan enggal sejati karena apa fa'ina tuhrahu monggo sune sesucine daimul hadas lan mutayamim iku layar fa'u ora bisa ngilangi apa tuhu al hadas ing hadas kama kaya katakan paru kaos lewat apa dene amal mutayamimu ana pun ta wong kang tayamum li faktil makrono kesepet banyu iku falayam sahu maka ora kena musak sapa mutayamim syai'an ing suci-suci ida wajada nalikane nemu sapa mutayamim alma'a ing banyu li ana tuhro krosune sesucine mutayamim iku lidoruraten krono darurat wa qad jalalan temen mus ilang apa turu bisa walian sebab ilangnya darurat wa kada lan iku kaya iki layam sahu kulun utai saben-saben suci minta imil hadasi saking wong kang langgeng hadase wal mutayamim ilan wong kang tayamum li wairi faktil makrono liyane kesepet banyu ida zala nalikane wis ilang apa mudhuri kulun kama kaya katakan bil majmu' kang tetep ing dalam kitab majmu' wa qauli utai dawuh insun akhara ma'alakin ila akhiri tumeka maring akhir qauli iku min ziyadati saking tambahan insun fa in masaha khairan wa masaha al-fatiha ya Allah ya
arhamar rahimin ya arhamar rahimin warhamil muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.